Kupat lebar luar ini ke penata minta kaguan hajar kaburi majeng tengah jeng panggung bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim wabihi nafsanidu wa alamudin bunja wajin sayyidina wa mulana muhammadin wa aladihi wa sofiyah jemangin. Rabbil rahmi satri raisin yamri wahulung datang lusian yukau kodia mabatu mangkong rumin mangkong kita tansah muji syukur jumatan gusyawain yang sampun paring bintang jeneng mata nikmat sehat sempat sehingga yang menikau kaunus sakit kumpul wonten lapangan desa Bantar Murni Niki kecamatan Kebaran lanugi Niki wonten pangunek-unekin batin saking ingkang kaguan hajat kapuri dipun lebar luari. Alhamdulillah yang menikah ini pengantin saringgir tetapi pengantin kekali ingkang majeng wonten ajeng lapi bapak Marto yang menikah dipun sekseni
Dening para luhur ingkang barso wonten desa wonten tlatah kembaran iki wonten desa Bantar Runi. Para luhur ingkang kerawatan mboten kerawatan ingkang kerawatan kawul suwuni bektenipun ingkang mboten kerawatan ugi kawul suwuni pangapuntenipun. Lan dipun sekseni dening dinten pitu rangkep gangsal sasi rolas tahun bolu windu sekawan lan dipun sekseni Bapak Batin Biang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalimin nuwun sewu. Dumateng para rakus daya niki khususe kanggo pusat-pusatan ingkang wonten ngajeng wonten tengah-tengah lapangan iki mangga dipundhadi sami. Dan itu wonten patoke aja mesti pada langkai patok niku dokter diri promosi ketabrak niku sebabe janturan ageng. Dan ini saking para saking pakem niki pun matesi wekdal niku kejar dasar kejar samping rampung. Dan itu nun sewu mangga sareng-sareng yang lebih baru setunggal kami nguruli budaya sing adiluhur sing rupane kesenian Jawa apik Banyumasan. Mangga niku butuh bawa niru niku pimpinane enem loro ne. Raden Arya Werkudara Ah